Selamat pagi. Selamat pagi guys. Jam 1 loh iki. Sono wong kerinan jan. Mbak Lo kayak ben ngurusi kene. Kita ayo Review. Gue baru nih sambel nyambel entah ngono lho. yo kuwe wis nyapa kakku. Lah suwi rambut masakne sambel kok iwake anu sibuk. Oke guys, iki aku entuk kunjungan. Ki lho oleh neh ki lho. Ki sepil neh delok dikek kono ya apa wi kae kunjungan deh. Ora gak ngrias, nggone Mbak Manuhara dilarang kunjung. Oke guys, selfie. Umpama nek kunjungan ya no. Pokoknya no. No Tak buah. tulis siar paning kene. Selain penanggap dilarang kunjung. No buah. Iya. Selain penanggap dilarang munjung. Pendusunan. Ya delokan kae piteke. Titik. Apik lho piteke. Piyu. Dah muda. Bisa juadoman mending kayak ngono ta. Guys, kita review kunjungan dari Hari ini kunjungan. Wong rene RP. apa? Cek karo ngeterne Mase. Iki lho. Sapa? Dio karo Reni. Iki sing konggone Febrianti. Dio. Iya, sampe mbene sareng mangan sapa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jalan lagi piye? Iki ayam bakar yo panggang lho iki. Terayo bos ki dipujung panggang ngono Mantap. kuwi. Ya Allah, iki sumber sari senenganku ki. Kok ya roh to Dio ki? Lah sing wis bisa dibuka. Ki panggang konggone Reni ya. Oh, kejaanaan. Lah kek terah babone ning kono iki anake iki kok ya. Terus nek babon ki cilik. Reni kan cilik to. Iki. Yo ngetutne Reni. Heeh, Dio kan gedhi. Makasih ya Ren, malah ngono-ngono wis nganu aku panggang to Ren. Udah jadi tambahi pupu berang tapi kita. Yo. Hujan. Mesti nyalini sapa ki, Mang? Bos sik terah. Iya. Oke. Ki di-review ki. Sitoke ki apa ki? Iki Iwak podok tah dadi dadekne sitok. dari Silvi. Oh, ki manten sing ben. Itu ndok mayan Ya kendo. komplit endok, iwak. Tapi ya, Heeh. bisa nyenik-nyenik ngono bae. Ya Allah. Jan. Biyen iki lho. Ra umum. Piye sego kok sak mene-mene. Iki penak diapakne ya. Segone dikek Mexico lho. Heeh. Sego mae ben mangan wong-wong sore. Jajale kulkas iki apane? Mun anek buah ya mending nggih. Di Ora enek apa-apa, eneke wi lho. Waluh kuwi dikapakne wi. apa to? Waluh kuwi dirisi di Ya apa? kuwi waluh awet taun nasu ra enak paling. Makmu iki iki paling. Kayak udang ku awet dek mben yo tak masak. Dolan ae. Heeh. Sing penting kan yo do Dolan. dijur to. Aja wis ben ngene ae wong terus males. Manusia males ki ya. Mau tak tutuk tanganmu lek males. Manusia males. Piye Iki piye. dolan ae to Mbak Win. Panganan sak menembani iki lho. Lho. Lah mumpung prei lho. Dolan ae kowe iki. Mumpung aji mumpung ku tak tokne. Lah wong kowe dolan aku ora oleh dolan. Kok mati? Lho, Cocok-cocokane iki. lah suami buka rumah. Ora. Walah nek panggang akeh. Di panganan oke wong ra ning omah ya alhamdulillah. Kamu kan? Wes, gak Iki kok makan. Mbah. Iki makan nih. Wah berarti sing siji sing gak kena no. Kamu makan apa? Oke. Yuk. Terus makan sing dito. Kamu makan iki nganune Mexico. Mexico me itu sing gak makan ki. Heeh. Lho kok dianu. Wes. Tane cop-copane guri cepot no kok iso. Tahune wis didewekne kayak kulkas. Bermanfaat kuwi yo an. Apa? Dawi dikek kono. Oh, jangan-jangan ya. Heeh. Iki dikelo yo enak.
Dikering yo enak. Ngono. Karek wonge anu Mm-mm. kreativitasnya ini. Iya. Itu duit wi masamu yo an. Karek kreativitasmu guys. Mine wi dikeringkeng yo kena. Biola tahu lo delok sak kresek lo guys. Masyaallah. Jadi masak besok guru kan pesta. Bangetan kunjungan sedina wi. Sego dek kapan program ini? Lah dek apa lah muatang sego? Paling dek ini paling. Oke. Ki panganan oke, mari kita review. Kita rasakan. Ayo gak rasakan toh, Mbak. Tenang. Aku jadi gak masuk kok tapi opi. Mana panggangnya loro ya? Oh, sing gonggo direni digawe ayam lodo ya enak kuwi kok. Loh, aku mau jipuk iki kok jipuk nek iki piye to, Jaya? Iya, kan kulkasan wi. Sing Apa? putih lho. Kita. Heeh. Ayo kita yuk kasih Hmm. ayam lodo enak. Sesuk sik anak dino. Ini jadi sumpel ngono gini wes. Wong aku wong koprok. Jadi tak sumpel-sumpel nih ngono ae. Pantes. Pantes lah ya. Yo. Ngono anak buah koprok kok ora oleh. Ya ora oleh kudu anak buah ki sing rajin. Pemimpinnya koprok. Ya ora. Kudu anak buah ki sing rajin. Kok saku sing koprok. Dina. Wong iki tinggal matang-matang tok mau. Ngono. Iya. Lagi lho wis digodhog lho jane. Apa? Nendi wong iki sik ngasak kae piye. Apa Oh, kolang-kaling. Waluhe dik wis dionceki. Aku senengane nukoni tra ya. Dek ngiro resik-resik piye. Apa? Jan. Makmu ki Iya. mau wening lho deloken. Sama aku dikira selesai. Piye wis surup ke telepon aku. Rene. Iya, aku yang Yo, lah kok aku selesai. Oke guys, kita review panganan dulu. Kene kok kono Mbak we. Ini dari Dio dan tren. Feni. Konggone anake iki. Panggang kabeh di samu. Engko nek gak dipunjung panggang kowe gak bu. Selawe. Nah, Mahal ya. makasih ya Mas Dio. Makasih Dio dan Rani. Enak. Aku nge-vlog tak albut India. Manhara official apa Manhara family ya? Guys. Komen no Manhara official sing delok ki oke. Nah. Yo, tangi turu. Selamat pagi jam 1 terus dahar. Bar dahar ki nggo mlebu Dahar kamar tanggung jawab bubuk mau. neh. Aku lihat benang sih Mas karo Mbak Kati. Lah yo ke vlog dek. Nek vlognya ngomong neng Nganjuk kalau Mbak. Oh, Udah kan neng nganjuk to ke. 1 tahun yang lalu Hmm. di komennya di sini. Ya Allah, mau Mbak Kati mandi ngono. Anu kenyataan ngono lho. Nah ya. Iya kayak tahu. Ya tak jak pisan. Aku nek sing nyanggul Mas, aja ngombe es ae ya ngono to. Kan BS kalau mbok loro iki. Aja ngombe es ae iki di loro gula. Mati piye sing nyanggul ilang sitok no. Karek Mas Surya tok. Dik Surya tak jak pisan ngono. Ya Allah. Wong kaya Gue ngerek 40 dina lho kae. Nang ngejak kae. Iya. Ya Allah. Yang kono apa ben bature apa pitembo, Mbak? Lah yo, lah jare duwe gawe gak anu. Kan iso kaya. Hmm. Belum ngabari aku keluargane Mbok Kati. Ngabari aku to, guys. Ndak ndek gawe arep apa. To tak bantu sak iso-isoku ya, Mbak ya. Heeh. Teh mbok ketis gak enak aku gak gelem. Mbak Manhara gelem, nyapa to kok gelem. Isone bales yo ning dulur-dulure. Begitu loh, guys. Ya lah, piye ne yo. Ya gak nyongkona. Lah iya. Krasane nek wis mati ngene iki lho. Kok yo wis gak balik neh ya. Ya ya, krasane nek wis genek ya. Aku. Delok video-video tahun yang lalu ki soal brebes milih aku. Ya piye? Sepeda motoran wong loro. Tanggapane dindi wong loro.
Aku belajar numpak mobil, wong tak setir numpak pick up pakai wedi. Nubruk wit gitu. Nang Jambangan, karena brak wet. Malah, tak mangan kan, gak semangan nih aku nangis. Malahan. Ya gue duduh sama. Tapi enak gitu ya. Kalau tempenya, Duh, buncis karo tempe. Geseng-geseng. Apa dikelok karo tempe? kilo. Karo wortel. Buncis di kalau tempe. Oh, karo tempe. Lah yo leh munjung ki lho mbok ya gentenan kok ya bareng dina ki meng kabeh. Lah mangan gitu. Lah yo. Aku ya terima kasih karo Mas Dio wis dibujuk. Kowe disebujung ya? Munjung, Panggang ya? rantang ya. Bos lho Dio. Bos Dio karo Bos Reni. Wae dodok kak Reni. Meteng ta. Dan di bati kowe lek sewentrap-sentrup ditanono aku. Lho, Iki yo tak obati yo diingi. udah suntik. An pilek, batuk pilek. Wis oke. Makasih sama nonton. Engko meneh. Berapa menit, Mbak? 11. Engko nah. Ya barak, alhamdulillah, barakallah. Barakallah. Sulaka. Inna kuntum zalimin. Apa bener? Ngomong apa rek iso celingkisan beneran. Lah dolimin bener. Iya. Katake manro buka Kayak ngono. Yaimin. Mesakne kok. Anu Yaimin kan. Weruh ora Yaimin. Ya Imin ki sapa? Guru universitas iki sing diusir kaum main dhewe iku lho. Gara-gara tetanggane apa ki jenenge usil lho, duwe rental lho. Disai dhewe. Hah? Wah, nek pembantu kok nisai aku. Lulu. Gunane mbayari wong apa? Bermangan iki disai. Tidak. Anake ben pinter. Gak duwe pembantu lah gak kon nisai dhewe. Kayak ngono Ya Mbak Min. golek maratuwa kayak dipecat ya. Wah. Aku kon isah-isah maratuwaku mbok wawane tak ngomongi. Kula teng dalem mboten nate isah-isah ngono. Tenan wi. Ceritane pi aku neng anu to, guys, neng iki jenenge neng Pacitan dolan gede Wawan to turu kono 3 dina. Aku masak terus bar wi kon isa-isa aku mau. Wah, mboten nate isa-isa kula teng dalem aku ngono. Kula sing isahe pembantu kok teng dalem aku ngono. Mantu durhaka ya. Ya kan dia pikirnya tak isane dhewe gitu. Ya wis ta. Oh, telepon Mbak Wawan ayo. Suwi ra telepon ya. Oh, wira telepon iki diwawancarai ya. Mbak Wawan ditelepon ayo. Selected. Inten Neo Nah iya. Arep rono era sida-sida ngeprank terus. blidukan. Mriku. Ayo ngomong kok kapan arep rono ngono. Blidukan iki. Ya iya. Kadung diblehne pitik. Tapi ora omong nek saiki. Oneh iki. Apa ki kok cilik iki? Enggak apa. Jadi iki cara melok maratuwa utawa biyu jenenge paketan. Ya menurut aku tak sumpeli paketan to cangkeme. Wong sing duwiti aku dhewe. Lah dalah kaya ngono iki lho. Jan pokoke. Ora wedi wek duwe mantu aku. Sak urunge wis wedi dhewe apa wi kok apik meneh. Bulu mata. Oke nganu pitih anti luntur. Nan, aku diloroi maratuwaku, maratuwa kok wani loroi aku. Paketan. Tak luwel cangkemmu wae aku ngono to. Kaya ngono. Ben viralne wong nek jahat. Lah iya. Wis arep minyik-minyik ning arep lawang mboten sios kula. Iya jahat. Ini baru ya, guys. Baru dong. Ya, foto iki kok dingin iki. Wes ter mening lho kok iki benek-benek. Yo, yo. Sedang Dijajah. Lah nyapu kok jajal kuwi?
Konten iklan tak kowe? Oga ngono ra kok gede wong iki. Sak kowe. Enggak. Bentuk tak jajal sekene nak kanu ta. Gede sapa? Di aku. Lah iya iya sedeng. Kok apa kabeh kok tak kowe. Iki lagi iki kladen lho ning iki. Cilik-cilik ta. Kok kene sita tak ning dia lagi dhewe. Apa? Terus kanggo to ning Jawa kuwi. Kok Kok sita. Karena aku sing buka kok kowe dhewe sitok kae wis entek nang kae sing kobok lho. Sing mbok buka kae. Gak roh aku sing Lebih ndi. teke kan tuku loro kok gak sita ning desa. dosa yang ngapunten. Nang kotak to. Ning kene to. Heeh. Sing ndi to? Oke lho. Ini dipikir. Ini gue foto. Oke lho. Kok gak sita. Lah aku goroh lho wi. Oh gila. Matane. Oh iya. Gawarene. Tuh, iki khusus digo pelatihan gak apa-apa. Oh, gue pelatihan to wi. Iya. Iki Tekmu entek lho Nul. apa? Teke manten. Lah niku mantan iki tuku kabeh, lan peralatan. Tumbas. Wih, anu, Oh, kuku. kuku. Contoh tuku kuku akeh lho. Yo. Gak enek gak duwe kepian. Duwe gemblok kabeh. Gak enek. Mbak Manara nggak punya uang receh. Mohon maaf sekali lagi. Mas Tony kok juga dengerin ini toh. Aku ndang tak bani ndang wis ngono lho. Dapurmu teh. Iya. Arep bapak neneh. Lho, Pak. Wah, Mas. Iya. Kok wis pesen wis bayar kok yo larang didadekne. Dapur iki lho, guys, requestmu. Nah, jan. Requeste anu Iki gak- netizen iki. Iki gak apa donasi lho ya aku. Oke, putih. Oh iya. Oleh sitoran gitu iki, guys. Orang ae mbak iki. Iki bukane kursi apik ngono lho. Bos. Kebayake sing putih-putih dijipuk sing anu sing kalau sing tak warna kan lho. Biru ta? Sing putih-putih lho. Iku warna biru ta? Enggak sing putih sing anu sing biru gak duwene. Sing biru kan kanggo to? Ora. Heh? Ha. Jalan kanggo ki gak iso. Ora sido lho ki mantan yang tak gawane ki no. Ya entar gorene sing karo sing tak warna rupane sing biru barang ki gorene. Kok sing putih. Lah iki sing biru to? Hmm. Sing putih biru tadi biru kene. Iya, tapi sing putih sae. Sing apa to? Heeh, sing sae. Iki apa to kok brang-brung ning kene iki? Hmm? Sing warna no sing kawakan. Ya, karo jas ireng. Jase mbok wantek. Iya, mata hitam wis teko ning dimarane. Aku nampani stok tok wi. Ya ada 100 ning kene nek goleki. Jadi khusus bleketekan. Anyar-anyar iki stok baru ini di sini. Nanti stok anu kok. Sek. Wis guys, pateni ngono guys. Iki tak seseh pene. Elah, Rezekine. Rezekine iki lho, Bro. Dino kok entuk pundi. Kanggone Ki mau wis 11 12 Dino iki mau apa Jumat berkah. Jumat berkah makane Oh, kudu iya, muncul. Ya Allah, jan Ini Pak rezeki Lurah, anak lah. soleh. Solehah. Mas Evan. Kanggone Pak Lurah lho. Kalau rantai apik iki lho delok. Selain ini ya untuk kunjungan. Kita buka piye? Lah iya. Gak iso we. Bingung. Buka piye ta iki? Kuwi putih kuwi. Ngene iki lho. Terus ki mung timpahane wis sakmene. Lah iya, anjane. Iki kok sudah buah, Bro. Nek pundi buah. 50. Lho, ala ngene bukaane tantangi. Nggon musuk apa Nul Baskom? Walah, daging. Wah, diri. Ya antar daging, Masya guys. Allah. Alhamdulillah. Tahunnya setengah matang tidak digono. Heeh. Kayak Kira Tahu masak. petis lho. Kok ada petis? Buka lagi. Oh, ini sambal goreng. Tutup peneh to, Teh. Itu nasi itu. Oh, iya. Ini tok berarti. Tapi kan yo pantes Yo gitu. apik iki. Apik iki.
Rapiin. Iki nek mbokku contoh sok ben sunatan. Iya. Ngene iki. Ampun. Ya aku pesek iki lah mending. Iku contoh. Ampun aku. Ora munjung iki kaya guaan sampah. Nyapa? Ingak-inguk ning kono wi. Ora munjung iki kaya guaan sampah. Oh, teh iki wis teko lho lonte guys. Dadi mbok ae. Mbak damangan aku entuk pujian wae panggange loro. Lah mes apa? Iki kok gede Pak Lurah. Munjung ki le. Kok gede Pak Lurah munjung ki le. Rezeki anak soleh. Untuk sapa? Iya, tamu terus munjung ki lho, Mbak. Gede Pak Lurah ki lho. Dan iki bagian iki berarti wayah murang. Panggange loro kalau, Mbak. Lah iki yo gerak dong ngene iki. Heh. Aku yo leh. Iki. Yo ngene iki. Sebenarnya lho, Mbak, melak tanggal 11 Tanggalku tanggal 11 mlaku. Takmu apian ta apa elekan? 13 kali. 12 Mbak tibake. 12. Lali aku. 12. Lho, melak sapa ora? Ya. Delok sik. Wong kuwi ari kamera. Oh iya, telu. Telu Mantan iki lu telu kok mantane dheke. Ngukiran iki lho jenenge, ngukiran. Epan, aku yo ya leh. telu. Mantan. Manten tok. Yo isu mantan isu terus karo temu awan. Mantane dheke loro iki kok nyucuk. Isuk tok aku tak. Manten loro. Iya, ngene dheke iki temune Jadi iki. cuma ada isu kabeh lho, Mbak. Sawangul aku berdar ini. Lah piye lah sing temune isu awan. Jadi dari sawangul isu Ngene kabeh. dheke iki jab sik kok jaban jilbaban isu terus aku nggone bumur sik. Yo akeh lho Mbak telu lho. Ayo wong sik Malah tanggal 7 wis 9. iya. Cara gelem nglakai kok lancang iki. Cangkeme yo ngono kuwi lho. Ngono wi obong-obong kulino wi. Geni angger diuburi ngono wi. Wis Ya Allah suwi oke. Terus piye iki? Jeleng. Tak apa wis. Mbok kumis Piye? ngokiran. Oh, gone Pak Lurah ini. Ini saya serahkan kepada Mbak Doli. Seret oleh kunjungan si Bungko Bodol. Tapi kan tanggane loro kok gede Reni. Karo Dio. Iya ya. Dewi-dewi. Heeh. Aku ngene iki mau. Gone ari kekno. Oh Mimi ri isu ning ngene iki. Nang PGRI. Aku mau. Berarti kena bareng aku. Iki piro regane an? Ora ya nek 20 gak nek. Ya. 15. Ari wi dibukai apa yo iso maca lho. Iya, undangan ngono. Iya, mau aku ngedang ngono iki, he. Alah, Takon ngene iki lho, takon nyonto. ora lu kayak malah roti cilik kayak donat kayak karo gepetan. Jadi pas to kayak anu kunjungan kan sak ngene. Lah, roti donat kan kotak sak plek wis. Cukup 3.000 aja sak kunjungan nih. Tapi kok buat piro Nek aja. arti nggo tuku bensin. Oh iya, makasih ya cantik. Ya. Oke, sama-sama. Oke, makasih. Loh, madung jeneng mbok transfer. Kawonan. Iki yo giling. Gak gowonen wong gak mulai kok piye. Ayo gilingan. Iya. Ini untuk Mbak Doli. Cukup 20.000 aja. Loh, lah timbang anu ya. Heeh. Nyem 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 nyem. Oh alah, bisa mantan anyar dipindah dipane. Oh, saurunge mulih kae wis dipindah sik. Terang rencana wis anoke. Ya tenan bangun nikah ki. Nah, oh ya bener macam nalor ki. Bangun nikah. Aturan berarti Wen. Sama Sari. Oh iya. Ngoturahan ya hari iki. Gumbon aku ya. Kene iki gak melu Lah ya tak muni enek fee perang. Nah, tapi aku nek pikir oke. Tak kira wis lali ya Allah saya ditakin iki. Mau ngadalu Iya. Jokne. Baking loh, iya makasih ya. Ya Sama-sama. berkabar. Sering. lho. Mangan ya? Argane matri iki lho. Ya Bukannya panggane. kowe engko jare arep budal. Enggak cari. Dan cepet. Lah sing ngomong kowe dhewe lho. Dan gorene panganane gorene. Tak omongi anu cah mau kiki Mbak Doli iki komplain. Ya beda sih ya. Kunjungane gak ditekakno omah. Cang. Titip ning kita. Alah, ya kuwi. Trah iki lho sing iki lho. Ora tenan wi real. Ngono iki wis ngomongi Mbak Doli, engko tak cangkenge jam 1 ngono.
Aduh, aku kok pusing rasane wong kuwi Ora aku. koyo Ari yo. Ari kok dadi Oh, Ari ki ya cocok nek anake kae ceklek. Tit. Ngerti aku. Tadi kok nek sik meneh. Lah mbok doli lho wis aman, wong wis gelem jupuk dhewe. Das iki. Nek kuwi elek-elek emang aku sok. Kayak iki jerone daging lho. Iso buka Lah ora. perhiasan ya lumrah to, Riz. Iki kok ya iso. Ya. Daging lho, guys. Lah nggonmu apa? Aku ning nikah ketok. Oh, Oh, elek. berarti gue becok ngomong. Lah terawih kuwi dengan amal perbuatan lho, Arek. Udah glunduk kayak ngene babi. Hati lho ya. Saya kayak ngarep kono ayo disungi pangane. Ayo Mbak, pangane disungi Mbak, tak sotengin. Ndang cepet. Ki 20.000 elek-elek ngene iki. Oke guys, wis dan bodo madang aku wis madang kok. Barokah. Amin. Bu, sesuk mulai kerja ya Bu Min ya. Setiap hari kerja ya Bu. Terus bajuku yang harga mahal yang 7 jutaan hati-hati kalau kalau apa ki jenenge mencuci biar awet. Hari ini ngrasani ya. Rasa-rasan ki opo Eh, to sih? gak krungu tapi nek krungu aku dihujat malah. Karo netizen. Heeh. Astagfirullahaladzim. Kudune rasa-rasan guys speaker ngene. Contoh minim. Sak menembian iki sing mangan sapa, rene sing mangan. Kayak Biko kayak. Wong lanang rene. Kamu iki dadi dadekno sitok, diblender kayak santen. Biu, pakai santan nek. Pakai santan nek. Yo kaya mlekep. Itu piye? Itu Tapi ngonoan kayak santan jam bekat truk. Mimik. Kayak kelentrek-kelentrek lah. Guys, ndak madang oh, guys. Nah, paham